dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak awang mangku nganti srengenge ana kene aku kowe mana di mana yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mas tak ciwel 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 ala ciwel lali jadine kandhane alasane makalake sapa wong sing ora gelo kadung tatat kowe ora teko tunggang tak dentung tang tunggang tak dentung tang tok drok tok drok tok drok tak dentung dentung ah gatenge sing endah jajane kowe nek endi galakatmu sadak nyupriyani atiku sujana kowe kancan karo lanang liya Krita Manggala Indonesia sing rewene tulung agung lho iki dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lincen rengenge ana kene aku nunggu kowe mana di mana anak kami saya tak SMS ramasi yen tak telepon malah bepereni mangkel aku yen kepatok pipimu masih tak cium alah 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 lali jatine kandhane alesane lo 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 sapa wong sing ora gelem kadung jandan kowe ora kompak suka aku jajane ya janjane kuwi nang ndi gelakatmu lo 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 priyani lo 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 atiku sujana kawan karo wanita liya oh oh